Sewu kutha wis tak liwati, sewu randha tak takoni, nanging kabeh ra padha ngerteni. Lungamu neng ngendi? Pirang taun anggonku goleki, wis seprene suwene durung ngeloni. Sementara tak golek pakan wedhus sesuk nek ngopeni anake wong ben ra kaget. Rumuse berumah tangga kan sandang pangan papan bertanggung jawab, kerja apa-apa rasah gengsi. Ya men, tangga ngomong ABCD bel gedes ra urusan. Sing penting kan halal thayyibah. Prinsipe wong Jawa kan ra obah ra mamah. Apa, Jo? Lah matamu iki nglati ra? Mulai golek rambanan kok. Tak mbak pecel kok. Ampun galak-galak, Jo. Lagi empo piye kok galak men? Oh, iki lagi iki. Umet ndasku. Weh, rambutmu kok botak ngono, Jo? Lah apa kowe ra ngerti? Aku arep daftar dadi tentara kok. Daftar tentara apa arep dadi tuyul, Jo? Yo dadi tentara no, Jo. Kowe aja nyepelekke. Sesuk nek aku dadi ak bedil tititmu lho. Mbok ngipi ra dhuwur-dhuwur, Jo, wis akan metu saka kono. Wah, lah iki bocah rong tau dibedil tenan. Bermimpilah setinggi langit jika kamu terjatuh, maka terjatuh di antara bintang-bintang. Tapi nek ngipimu dhuwur, njeblok modar, Jo. Aha! Nek kuwi prinsipe wong primitif. Wis minggat kono, banyak pecel lho kok. Jo wis, Jo. Salam botol. Botak tolol. Ya ngono kuwi, nek wong ra berani bermimpi, ya ora bakal enak perubahan. Semua itu berawal dari mimpi. Yang pentingnya berusaha, berikhtiar, berdoa. Soal hasil Gusti Allah sing menentukan. Wis cukup semene ae, wis cukup nggo makan siang wedhusku. Nek bejo cita-citane tentara, aku apa ya? Bandar dadu ojo, bandar camci ojo, mucikari aku ra bakat ngono. Dokter aku wedi karo jarum suntik arep dadi dokter. Apa ya? Sementara tangin isik dadi diri sendiri, dadi wong sing berguna bagi lingkungan dan masyarakat. Wow! Jangan lupa like, comment, and subscribe di bawah ini.